mangsuh anggen kula mampi perkawis punika. Estunipun menapa ingkang dipun kersakaken? Lan suwanten menika mijil saking pundi ngantos Kanjeng Dipati mboten kasedu ing penggalih semenipun Kanjeng. Swara iki yen tak turuti digawe gampang yo gampang, digawe angel yo angel teh. Suwanten menika nek digawe angel yo angel, ya nek digawe gampang yo gampang. Saya nambahi susukan saja betul manah kula menika Kanjeng. Perkarane kalau ing para kawula ing Kabupaten Tawangalun pisoanan ngarep aku iso ra iso kudu duweni garwa prameswari pinangka ibu ning para kawula ing Tawangalun. Lah iki Kanjeng Adipati jimat sapa punden? Dados menika to perkawis. Cik, mboten maipun. Elokipun para kawula ing Kabupaten Tawangalun rinten saha dalu menika tansah anantuan. Benjang menapa panjenengan ngrasakaken putri pinangka garwa prameswari ing Kabupaten Tawangalun. Kejawi saking menika menawi kula ingkang masmane dhateng perkawis menika astunipun anggen panjenengan asta pusraning ati wonten ing Kabupaten Tawangalun menika tetela boten wonten cacatipun. Negari pundi ingkang boten tumut ngame-ngame kontapipun praja dalan. Dasar nalendranipun tasih muda. Pekik ing warna sugih bondo bandu ambek adil para marta berbudi bawa laksana. Nanging Kanjeng saben-saben Kanjeng Dipati ngawontenaken parapatan agung pendhapi ageng ketingal kados blagah rarayunan menika kabekta awet komplangipun dampar kaprameswaren. Mila sampun nami pas menawi sedaya para kawula ing Kabupaten Tawangalun tansah angantu-antu benjang menapa panjenengan ngrasakaken para klompo. aku kuwi pengayoman ing Tawangalun lho. Nek aku iki mung sak pidak pejaraan. Aku wong cilik basane. Kuwi gampang. Mundhut bojo utawa garwa pinangka dadi sisian. Iki mono sambung kelawan praja ing Tawangalun. Yen aku mundhut salah sawijining wanita ndak lenggahake pinangka garwa prameswari. Iya yen iso ngomong marang kawula, yen ora Lo. Kanjeng Dipati menika kados menapa panjenengan menika mboten kemutan. Panjenengan ora gadah ingkang kadang, ingkang langkung kono menawi babakan wanita. Kula pitados menawi ing mangkenipun ingkang kadang menika langkung kono menawi babakan wanita ingkang patut kalamun dipun lenggahaken pinangka dados garwa prameswari. sing kok tuding kuwi kadangku sing endi? Lah menika ingkang kadang ingkang Nuwun sewu Kang Mas. Perkawis wanita panjenengan ampun sah sumelar. Bab wanita kula menika sampun pono Kang Mas. Sing aku ora percaya kelawan kowe. Gek wanita sing kok didohke marang aku kuwi mengko ning YouTube. Kuwi ketoke ayu ning nyatane ora pati ayu. Lah panjenengan kok ngertos YouTube barang lho Kang Oh, Mas. aku bupati gaul. Mboten. Bab wanita menika mboten tiyang pidak pejaran menika mboten. Menawi panjenengan menika kersa ndrat atur kula. Ya. Wonten wanita menika ayunipun pindha siniger jagat. Menika sampun pas utawi jinejaran kalih panjenengan. Dados garwa panjenengan. Tak jejerake Nggih. lungguh ing kursi dampar kaprameswara. Leres Ora ana sing mungkiwan. Malah ora tambah. ana kawula sing nyata. malah tambah kuncoro wonten ing Tawangalun. Kira-kira kuwi sapa? Wonten ing Medang Kaulian. Pedang kawlian. Ya aku krungu sing jenenge Darti kuwi. Sanes. Arti niku pripun? Sanes Kang Mas. Sapa? Widyawati. Oh, Widowati. Nek ngono aku
watak. Lho menawi kalampah panjenengan dedaupan kali Widawati, mriku saya nambahi kuncaripun asmunan dalem Kanjeng Ratu. Aku madhep lan mantep kula sangka kuwi teh. Lan Dimas, aja wedi kangelan ketapno wadya bala sangka ing Tawangalun tumuju ana Medang Kauran. Nggo Bondarto sak cukupe lamarno aku. Terang terwaca dawuhipun Kanjeng Dipati. Pramila sawetawis kula nyuwun pamit lengser saking Ono iki. Pamit Mas. Iya. Sudianastani, kula menika Raden Lintang Asmara, kadang dalem Lintang samudra wonten Tawangalun. Terus niki to ingkang nami Lintang. Boten sisip dawah Kausupan suripun paring asma sinten? Widel saking pundi panjenengan? Kula ugi apangkat patih nami kula Mangkureksa. Ya. Saking saka ing Medang Kawuryan. dados panjenengan menika warangka wonten ing Medang Kawuryan. Boten lepat. Dawah kaleresan. Menawi ngaten kenging kawestanan dawah kaleresan saking. Kaleresan Dene dereng kelampah kula minggah wonten ing Kabupaten Medang Kawuryan. Kapapak kali sedaya para prajurit langkung-langkung saged pinanggih kalian rekan patih ing panjenengan menika. Oh, nggih lajeng kersa. Saton pirsa ngantos kula menika ngirit bergataning pun para prajurit tumapak ing tebis wingi Medang Kawuryan. Estunipun mundi dawuh saking ngersa dalem Kanjeng Dipati Lintang Samudra. Ingkang sepatus nanjaken menapa kapura leres menawi wonten ing Medang Kawuryan menika wonten putri ingkang nami Widyawati. Boten sisih pangandikanipun Kisanak Lintang. Pancen wonten Purbawati niku wonten ing Medang Kawuryan. Dados wonten putri ingkang nami Widyawati. Widyawati nggih. Kula Kelajengaken rembag nggih mangkaken kula lan sedaya prajurit kandhang kula kapurih sepados sing nglamari Widyawati menawi wonten keparengipun wedal sak menika badhe kula boyo. Dipun sengkakaken pinangka dados garwa prameswari ing Kabupaten Tawangalun. pangandikanipun Kisanak menika leres. Nanging nuwun sewu. Rene Kanjeng Dipati wonten ing Medang Kawuryan menika nembe netepi wajib minggah ing sanggar pamujan sampun ngantos kadang sok sinten kemawon. Lho. Menawi kula ingkang mastani estunipun menika namung pawadan panjenengan. Terus Mangkaken Mongko anggen kula tumapak wonten ing Kabupaten Medang Kawuryan. nggih Dipun dherekaken sagunging para nayaka lan sentana mandhapipun para prajurit. Menawi anggen kula wangsul wonten ing Kabupaten Tawangalun boten pikantuk karya, tartamtu kula badhe nampi pidana. nek ngoten sami menawi wong tiyang ingkang badhe ganggu anggenipun mempun semeti Kanjeng Dipati kula ugi nampi pidana. saged mboten saged kula tetep badhe minggah wonten Medang Kawuryan. Boten saged. Boten saged. Prajurit! Prajurit!